ngaturaken pambagya panakrami kula tampi. Lho tampi kula kendelaken dodho. Kula ngaturaken salam taklim katur Yayi Prabu Puntadewa. Inggih sampun kula tampi duka Prabu. Gumrajok tanpa larapan lonjong boten anggenipun kepareng rawuh boten paring cecala. Wonten wigatos menapa wonten negari Nusa Kambara menapa wonten singa medal saing kranggengan boten. Boten. Menapa wonten dwi panggo saking panggilan menika medal boten. Negari kula tata titi tentrem sami kan kahanan Praja Ngamarta. Nanging dapur kautus Ibu Betari Durga kula. Iwang pikulun Betari Durga paring dawuh ingkang kados pundi. Iwang pikulun Betari Durga menika kagungan putra mijil jalu ingkang patutan kan ratuning Dewa Bathara Guru. Nenggih Nalendra Nusarukmi jejuluk Prabu Dewasrani. Dewasrani menika keyungyun kaliyan sumaning ayu Dresanala. Lho kok malah kabar ingkang dipun tampi Dresanala sampun jejodhoan kan Janaka, malah sak menika sampun peputra Raden Sanggeni leres. Menapa mboten? Menapa ingkang dados pangandikanipun malah katemben dipun kekudang mugi saged dados lare ingkang miguna tumrap nusa lan bangsa nyambung sejaripun tiyang asepuh. Lah menika ingkang boten trep kalian raosipun para Jawating Kayangan. Kayangan menika wonten gara-gara tukuling gara-gara ngantos rengap sumuning lembandini Bali Asmara Kaca jomplang-jomplango Kawah Candra Dimuka ndut blegetopo ginodhok menceng waja galagil. Tuwing gara-gara karana Janaka anggenipun jejodhoan kaliyan Dresanala menika madal saking jodho tali mangsa. Dewa kudune jodhone Dewi. Bathara Betari endang karo pendhita Ratu Kesumaning Putri. Waranggana kalian Wira Pradangga menawi player kalian biduan niku sampun dados jamak limrahipun gandeng Janaka lan Dresanala menika lepat madal saking jodho tali mangsa. Wisanggeni menika nukulaken gara-gara wonten ing Kayangan kedadipun Perjayapati cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Yen para pendha menika mbebila dhateng Wisanggeni malah pendha badhe dipun damel Karangabang sisan damel Janaka badhe dipun pateni. Murid Dresanala dados randha ing mangke randane badhe dipun boyong kalian kadang kula taruna Dewasrani. Lerek netap kumajot patoning ladine traka camangon darandir tope mangala cakra jaja bang mawengis langap-langap paton ngucap umbar swara lho. Sapa iki? Ragile wong Pandhawa. Sadewa karepmu kepiye? Ucapmu kuwi blawaran. Ora duwe pranatan babar pisan. Purwane becik madani lumrah ning wusanane lho. Anggep apa negara Ngamarta kuwi ora ana menungsa. Kage cacing wae kepidak kojel-kojel apa meneh sak jamak lumrahe menungsa. Wisanggeni iki dudu kewan. Wisanggeni kuwi bayi ingkang lagi digegadang dening para pinisepuh mri bisa dadi bocah kang mikul dhuwur mendem surasmane wong tuwa sakeloron.
kejaba ingkang kaya mengkono ngrasani supaya Kang Mas Arjuna arep diperjaya mati. Murid Dresanala dadi randha kuwi patrap tumrape wong jajalanan. Kula yen pancen arep gawe karang abang Praja Ngamarta ora usah kepethuk karo Kang Mas Pangeran. Ora usah kepethuk karo liya-liyane. Yen bisa glundungake ragil sedewa. Cetha kasembatan apa sedanu metun jaba rasa kokan bebanggaring madane alun-alun tandinge. Pamit. Gantung mawar kembang-kembang manor Yai sabar Yai Ulaping Siramono tirtaning kesabaran mbok menawa iki pacoban gegayuhane para pendhawa anggone ngengudang kalawan unang jebing bae najan durung umur nang digegadang dadi satra kang utama nanging Koko Prabu dadosaken kawuningan pepetenging manakula inggih karo saking penantangipun Nalendra saking nusa Kambor ingkang damel kebranang rosing manakula yen kena diari-ari supaya dipenggak aja nganti ngrusak marang katentreman ning upama tan kena dipenggak masa bodaya yanggonmu bakal gawe tentreming Praja Ngamarta timbalono Gatot timbalono Antarja supaya melu entengi Praja Ngamarta inggih kepareng kula nyuwun pamit Koko Prabu dalah kakang Pospololo sekare dening kanta riksa kalintang apan among sira Dika Yai Prabu ketingalipun para pendha menika nyandang pacoban inggih Yai wong mukti pacobane mati wong bejo nglakoni cilaka mulya pitumbasipun sengsara menika sampun limrah nanging kula pitados becik mesti ketitik ala ketara langkung cidra wahyune sirna kepareng ora kapara badhe Anontone anggiripun kadang kula Yai Ragil dalah apa jaripun Dimas Werkudara Antar Jogan Kanca anggiripun nentemaken Praja Ngamarta inggih Koko Prabu burung paduka anggiripun semedya paring pengayoman parep kakangku aku pundhut pamit sautara Sena pun kakang tansah jurung dedukung marang siadilan kabeh para kadang muga kali saka sambikala mangkono barep kakangku Yai
Yayi Nakula nun paring pangandika aja kaya bocah Yayi kudu kang tanggap buparo kang gantung sebo iring ana gongsa kang ngangkrang swarane kanggo srana pratandha pun Kakang Kandura kedaton Yayi ngestaken dawuh Koko Prabu. mapan sagunging ngaloga
aksara tambur seruling menyang dendalodak gendera miwa kekandha mawarna warna Jaladyana Sri Kawuryanti Karamging lautan gombak kumpul manipun ingkang putra kula Panantarja nyadong dawuh paman ragil kang putra ing pringgondane Gargaca kula nyadong dawuh paman ndatekno kawrugan namung nggih Antarja lan Gargaca cetha kadangmu wis anggene bocah durung umur digegadang dening para pinisepuh supaya bisa dadi bocah kang nyambung sejarah ning nyatane gedhe pacobane lho liripun kados pundi paman kadang kula bebasan bayi wingi sore nang ngageng pacobanipun Kang Mas Pangeran Arjuna akeh suman munggah ana pertapan Wukira Tawu nyuwun didonga pangestu muga-muga dadi yasrana tentreming praja Ngamarta wit katemben kagungan putra ing nggone jejodhan kan widodari lho kok iki dina ana marang murka saka negara Sabrang Nusa Kambarut ngaku utusaning Bathari Durga tinangisan dewa Srani kang seneng karo bibimu arep ngobrak-abrik praja Ngamarta syukur bisa mateni marang Arjuna lan Wisanggeni murid bibimu iso diboyong ana Nusa Rukmi kurang pakartine menungso ingkang nelisir saka paugeran bener sampinge mawon ngrusak pagrayu medhol kangkang ijo godhonge ngrusuwi kalian jejodhanipun paman Pangeran Dalam Bibi Wara terus ana mulo kang sapa iku aja nganti katara dening gawe saiki para putra-putra Jodipati kudu sing tanggap para mungsuh boga disembadani budi rampung ana murid aja nyamak marang asmane